Gong, yuk joget sik, gen pemanasan. Ayo. Ayo kanca ning gisik gembira. Ayo, Pak. Berdiri, Pak. Pisan meneh Mas Bo. Duo waria menggoyang ketekan. Yo. Selama ini ketean nganake bersih desa, insya Allah yang paling meriah adalah 2021 yang terkena imbas pandemi gitu. Wow, ngono. Paling meriah iki mergo nek bintang tamune. Mahal iki. Wow. Sugeng dalu Mbak Princess Aprilia. Sugeng dalu Mas Petro. Pripun pawartosipun sae nggih? Nggih, pangestu panjenengan pinaringan wilujeng sehat. Cantiknya ya Indonesia. Ampun, kapang lho karo kangen nggih. panjenengan. Mboten pinanggih. Alhamdulillah lumantar dawuhipun Pak Bupati kula panjenengan saged pinanggih. Sembah nuwun Pak Bupati, sampun ngopeni bekakas kalih menika. Lek ki Min, piye kabare Lek Min? Wong loro mbok ya rambanci timban siladen. Lah jeneng karo Apri, sugeng dalu Mbak Apri, dos putih pawartosipun sehat wah tambahan cantik. Lah kok Lek Kimin nek karo Lah nek yo pal lah nek Mbak Mimin Mbak Apri dos pundi lho disaruk bareng Mbak Mimin Mbak Apri dos pundi sami wilujeng rawuhipun. Lho. Lah enten jenengmu rak Sukimin ki kok yo diceluk Kimin kok yo wegah. Nyapa? Ning ngeten, anu Mas Petruk wong ngendika to? Nggih. Aku ayem kerawuan Pak Bupati. Kula saya ayem kerawuan Pak Bupati ning luwih mongkok kerawuan Kepala Satpol PP. Lah nyapa? Lah ora bakal digaruk to nek kene. Oh, Rumah samu nek nyambut gawe. Siopi. Lah nggih, nek nyambut gawe ameng-ameng nyawa ya apa ora ning kene nggih teratapan nggih wis dandan. Mongko aku nek ning Klaten ki agak metu kok omah dikrutuki cah cilik-cilik lho, Bat. Lah ning kene kok ademe kaya ngene lho. Berarti niki nek krungu Satpol PP niku trauma. Traumane perkara? Dhisik niku gegaruk niku menek wit pelem. Angkruk-angkruk ning proses macah jahiliyah. Iya. Sebenarnya aku karo kowe iki paribasane fenomena gunung es to, Pri. Sing tegese piye? Satu dua orang itu mewakili ribuan, ratusan, mungkin ribuan yang belum tersentuh oleh pemerintah, oleh dinas sosial, oleh para dermawan, oleh masyarakat, bahkan tokoh agama. Nopo tokoh agama? Piye kuwi? Mergo raden-raden nek ra dikai pengertian ilmu agama rak terus engko nalisir saka angger-angger. Lho, dandan wedok ra apa ning dandan wedok sing produktif, sing kreatif, sing berkarya. Lho, aja tetek ning dalan ya mesake no. Lho, pemuka agama monggo ayo dikumpulke bareng-bareng. Pemerintah nek dhewe ra diwangi pemuka agama tokoh masyarakat ya mesake. Nggih, nggih. Nggih to. Monggo banci nggo ndelik-ndelik nek ra diwangi Satpol PP ra diwangi ya ngon peteng kok nek ya mesake to nek ngono kuwi. Kersane betek. Nggih. Sesuk sindene gabeh. Oh, ngono ya. Nggih no, malah aman nanti meteng kok malah. Iya.
Ning alhamdulillah malah apik ngeten iki. Kan sampean dandan ngene iki lak di panggung. Nggih. Lek ning hari-hari biasa lak biasa mau Jumatan yo nganggo sarung. Iya Alhamdulillah. toh? Nggih, sak saged-saged kula wong kula nggih gawe story to, Pak. Heeh. Sapa sing di pleci rakitang sithik Jumatan kula Ah, ngoten ah. lho. Pleci iki. Leci ki apa? Mosok aku ngomong manuk. Ya Allah, Lek. Oke, protah lho. Gak mau. Gara-gara Hei, ini Pak Bupati, ini Pak Yopi. Ya Allah, ya Allah. gara-gara kesetrum pusakane Petruk mau. Lah, Iki yo ya. terus Aku kok pengen dadi bar ngerti pusakane Petruk mau lho. Heeh. Kok aku pengen ditekoni karo Mas Petruk ya. piye? Pengen ditekoni kaya nduk Tata mau lho. Piye? Anu ukuran BH-mu pira? Ala wabrakan anduk kok aku kaya tenan-tenan no. Pri, kamu harus tetap stay dengan 3 hal. Apa wae kuwi? Dagelan Heeh. harus memenuhi 3 kriteria. Siji, Siji, nek guyon ojo saru, ojo trocoh, ojo misuh, ojo lekoh, nek iso ojo jangan guyon sing Salah. body shaming. Oh, body shaming. Body shaming atau sing mempeributkan fisik dan sebagainya. ya terus Nomor loro, ojo guyon soal sara. Ojo Sara nyinggung suku, agama, ras dan adat istiadat. Mergo Indonesia besar karena keanekaragaman. Heeh toh. Islam, Hindu, Buddha, Katolik, Konghucu lan sak piturute. Heeh toh. sing kaping 3 Sing kaping telu nek is ditampa masyarakat, semua lapisan masyarakat arus bawah maupun instansi pemerintah ojo pasang tarif. Jadi kaya Pak Kangko. Kangko mau mimin larang, kuwi ora mumbul kak dene malah ngrusak pasaranku. Lah kok iso? Dia mboten malah rusak ngrusak lho? ketoke bombong. Dagelan larang dagelan nek wong ora gelem nanggap, jan ki malah ngrusak pasaranku. Larang ki ana lanjutan. Atine resek peceren berarti. Lah, Sukimine metu lho. Sing Kowe ngerti penting- tegese larang ora? Piye? Larang ki jek nek lanjutane. Apa? Larangane agama. Nyorang to. Sembah nuwun acara bersih dusun wonten ing Nggih. Surejo mriku Surejo, nggih. nggih. Lesungan ketekan Nggih. mriki. Mugi-mugi sedaya warga tansah pinaringan dirga yuswa. Amin. Sehat, rejeki sing berkah lan barokah tur lumintu, nggih. Kagem putra wayah, insyaallah putra wayah panjenengan nek diparingi rejeki sing berkah barokah ya dadi putra sing soleh lan solehah. Pun ngaten mawon. Guyub rukun tetep dijaga. Sithik-sithik sembur tutur mriki. Apa? Dadi nek pengin guyub rukun warga, Kuwi tiwa tengen ki ana syaratnya 3. apa meneh kuwi siji? Siji, aja ndhe panyakra bawa utawa panyangka elek malang tangga teparo. Mergo sedulur sing paling cerak ki ya tangga teparo. Tanggaku ya Sedulurku, aja ndhe panyakra bawa elek. Terus Nomor kaping loro, aja sok ngonceki elek ing liyang maligine tangga teparo mergo kuwi sing paling cedhak. nek ndebot kerepotan ki tangga sing paling Lah. antusias, sing paling cacek Sing kuwi ya, cacek Ning. garda depan ki ya tangga. Tangga. Sedulur sugih nek nang Ngalengka diraja lan ngundang piye? Heeh. Ya, Terus tangga. sing kaping 3 Sing nomor 3 aja natoni atine tangga teparo kadang pamitan mergo nek bacut tatu ati pulihe angel. Mbok menawa lathi iso paring pangapura ning ati pinggeting ati iso mataun-taun. Oh, kudu ngati-ati nggih mboten nek mboten aku ditatoni wong lanang pisane sakyaine lho. Sakyaine rung sangang sasi rung mari lho aku ditatoni wong lanang iki. Lah tatune nggon apa? Apa ya punuk ya kene to ya. Iki dagelan sing berkualitas, guyon ya guyon ning ada isinya. Injik. Weh. Ya ora ono pri ora dibung-bungke ngono kuwi. Oh, iya, iya. Intine kita berdua memang bukan orang baik tapi berusaha untuk menjadi lebih baik. Betul. Wong wis di dhewe ketoprakan biyen kae ya Ning Pak kene desa. hari jadi Kabupaten Karanganyar Pak Bupati ya rawuh. Nggih. Saiki ya rawuh. Seni ini benar-benar diperhatikan gumantung kita mengolah seni itu menjadi lebih berkualitas dan bermartabat. Nah, ya ngono. Sembah nuwun, Pak Pak Bupati. Bupati. Ya Allah. Pak kesiram banyu sepitu. Benjang langsung kula mawon Pak nek lewat Pak Dalang niku nyemlangi ya sak kula jan. Kowe iki yo ora ngono lho, kok ketok-etokke. Nggih ngeten mawon menawi di sela kesibukan panjenengan mboten sempat ngabari Didik Mimin, mangke Mas Ilyas kemawon ingkang langsung sapet jagung kalian kula. Rak ya ngono. Rak ya ngono to. Mendelegasikan nek ayane Pak Bupati kan nggih kata mendelegasikan lho. Anu karo Mimin kae sing rodok tuwa kae ning kae nek nggo peranakan apik. Lho, barang ngene kan ya beda lah. Nek ayu ngene kan patute mung dijakne ngemol ngentek-entek. Anak-anak kowe mah metune sekop. Saya matur sembah nuwun para warga dipun tampi kanthi sae kerawan kula kalian rayi kula. Nggih, luar biasa. Pak Mahmud guyu ya.
Ya tapi Nggih. ora cocok. Kangen nggih, Mbak. Suasana ngeten iki kangen nggih. Saestu. Padha-padha tontonan yang bisa ditata penontonnya adalah wayang. Nggih. Lungguh ning nggon kursi piyambak-piyambak. Ah. Ya toh. Mboten susukan, Mboten mboten susukan, jorok-jorokan, mboten oyok-oyokan. Tidak ada miras. Nggih. Suasana ngeten lak ngangani. Biasanya pentasnya mau ning jero gedung, ning jero omah dan lain sebagainya iki lak pentas iso outdoor dibiasani sakmene kae. Nanggap wayangan keuntungannya akeh, Pri. Apa? Lagi nyanyi ya ono. Heeh. Seni tata sungging ya ono, seni suara ono, seni musik ono, fragmen ono, lho dramane ono lan sak pituture ya ono. Nah, Tur hati-hati bengi iki lek joget aja mencolot. Enten apa? Iki panggungnya dhuwur banget ini. Iki sekali bleng ambruk wes tenang. Mek aku fisikku marah ra kuwati lho Mbak, saplek bar keguguran iki lho aku nek banget lho fisik. Nek aja kuwatir karo panitia dibakoki kok. Oh nggih, matur nuwun. Mangke mayangin ning cedhak pos kamling biasa Mungkin ngiremi ngono biasa. satu pemuda untuk mengamankan Didik karena aku takut keluar malam. Udah lama banget kan 2 tahun aku nggak keluar malam. Kenapa sepi ya? Ora takut. Neng Karanganyar luar biasa itu ketika penjaringan. Baru Karanganyar yang boleh pementasan wayang. Heeh, Loh. iya. Kalau wingi wayangan anu dibubarke ya. Nang endi? Mriko. Saestu nggih. Padahal mike wis dipateni, sone pun dipateni. Dalang itu nganti ngendika mbot nganggo mik. Lah nus aku kon bengok-bengok. Lah nek aku kulino dadi kondektur, lah nek Apri ya niku Dados dalang niku mboten ngangge mik. Ora nganggo mic. Sindene do tangisan kabeh ndek wingi niku. Walah. Kuwi kejadian tenan to kuwi. Saestu. Sing menggon setir HP kuwi kejadian tenan. Saestu kau. Kok le dramatis Ya lho. pendalaman karakter lho, pendalaman karakter perlu apa penegasan kata-katanya padha nek penegasan pendalaman karakter ae tok ya gampang. Tak kira ki nek Gojek lho. Saestu. Niku. Lah piye ora nek mike wong mike lek son elekne sok rekoso lho. Iki kan alhamdulillah sone apik. Sae. Jawa tenan. Ora nganggo mic aku ora iso mbayangne. Lah nggih. Terus lek mung banyol piye? Kula ora nganggo mic ya ora iso mbayangke kok, Mas. Ya apa jenenge? Nek apa sih kowe iki? Kowe kelingan to, zaman aku ngamen saka ngringu ngantek Palur Ngetan tahun 2009 sampai 2013 aku cek ngamen. Zaman semana kinyis-kinyis ngoro gantas. Lah nek saiki ya aku lerek-lerek to aku. Anu jalan dan dilek anu ki icik praktek nolek mau ngamen dhisik piye ta lek. Tadi malam aku mimpi kawin penghulunya ngono ku ya ning yo ning lho monggo dadi tertawakan monggo. Menika proses hidup kula kristalisasi keringat kula wiwit saking jalanan dan diawali dari UNS sampai dengan Palang Etan Palur lho. Kuwi pancen ya berakit-rakit Mlaku ya. Dadi aku nek nang kene iki nek nang Karanganyar kok njaluk bayaran iki kok yo gebang aja Iki ndek sapa kok maksaku. Towel. Sukanya doel. Mbok topak loncongno. Yo. Lho. Lah, masa lalu niku kagem sejarah nggo kaca benggala wae. Ya. Berarti nek Gusti Allah wis berkehendak ki kun fayakun kowe sing wong dalanan iso diangkat derajate ning kanthi lambaran berusaha lan budidaya. Towel. Sukanya doel. Tarik sis. Semongko. Lho kok terus? Ih, medeni ya Allah. Kowe iki nek semangat ya semangat nek kalau menjingmu ya diatur kok le. Kok Iki terus? kudu kala menjing. Lah apa? Nick Apple. Bahasanya harus tatarannya Nick Apple. Wis kalau mentembolok ngono. Nembang, Pak. Mbak. Diaturke warga masyarakat temane Pak Bupati dan Pak DPR, Bu DPR, Pak Yopi. Pak Yopi. Nggih. Wonten pamundutan menapa mboten? Sekedap. Jajal niki enten sing kirim nawala. Nggih. Pak John nyuwun gending saking kula. Bang Esa Kepruk nyuwun gending bajing loncat. Bajing loncat iki. Cat le. Apro kok yo aja kaya ngono. Lah apa ta? Bajing Oh, loncat. bajing loncat. Kuwi lelakon. Sing penting aku nyuwun bawane sik Mbak Mimin karo Mbak Apri. Nah, ganti bawane sik ganti ketokne swara putri. Lho, putri iki piye suarane lak genah? Rengek-rengek. Lelagon Gagrak Pasundan ya, Pri. Iya. Ya ning asas pemerataan jane bawa ki aku ya matuk. Towel. Gong.
duk-duk kono. Kok kaya tok dolanan to Pak Kakung. Ayahmu lho, Nduk. Ayo. Bunda Kimin jadi gimana gitu. Wis pindho bareng kok ngersake aku lho. Apa manut? Pelak napa sih? Pelak saged selera saged. Pelak nggih? Pelak nggih. Nggih, mau ngerasa pelak. Napa ketembange napa? Bawa sik apa? Bawa sak kecekele mawon nggih. Oh, sak kecekele. Tane dadi. Sapalmu ae, Jes. Wong loro lho, gentenan lho. Jeh. Kudu diketokne keluwene kabeh. Sinawang datan beseni. Ya kaya ngono lho. Kuwi ning radio no dikira wong wedok ayu bareng dipethuki walah duwe klontrong. Sajake Pak Hansip ngajengan wae kecilik lho. Kesele piye? Pak, kula mbok terkait dugi panggung. Kan parkire lagi tebih. Oh, nggih monggo Mbak ngono teng Ah. wingking kula teng wingking. Awas sindene liwat berarti sakniki batine gelo. Wah, bajiret golek batin. Sinden. Ngapunten lho Pak Hansip. Mula kon cantik, hei cantik aku ya ger. Aku rapani nyuara to. Nek nyuara kan yo nglegeno. Sisih kono mong hei cantik, cantik aku mong ngene gitu. Nek nyuara nggih ngono ra yo. Oh arah patak mboto aku ngono. Alah. Mula di Apri dandan putri cantik kaya ngeten. Iki rak ngenyutke to. Ya. Itu adalah sebagian orang yang melihat wanita karena casing-e. Lho. Lanange didandani Sing apik soal iki nek nonton wanita saka apa nih? nek nonton wong wedok kuwi nek nggo bojo lho. Heeh. Siji mergo rupane, bener. Heeh. Nomor loro mergo bandane. Telu. Ning luwih utama mergo akhlake. Nek akhlake apik ki rupane rapate ayu ning cahyane katon sumunar. Lho. Kuwi nek secara ilmu agama. Agama. Nek titen ki nek telu. Telu. Golek wong wedok ki siji sing wulu tangane akeh. Akeh. Iki tegese pinter masak karo wong lanang gemati. Ning kudu munyuk to. Gaweane cek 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 Cek, cek, cek. Kaping pindho golek wong wedok sing ati-atine ngudhup turi ngene iki lho. Ngene iki. Nek kowe godhek kuwi kudu hati-hati. Wis tak printer ngene lho, tak cantik. Bedane apa to, Pri? Hati-hati iki ngene kok. Oh, alah. Kok kotak ngono. Tak pintire. Ya, kuwi sing ati-atine ngudhup turi. Sing kaping telu kanggo wong lanang aja sekali-sekali golek wong wedok sing wulu sikile akeh. Napa? Kuwi bad. Goblok. Oh ya padha, lemu tetak ling ngeterke yo aku kowe kok. Yo ngongke. Ayo dibacetke, Nak. Wong wedok ini lho sing marake ngentekke sertifikat yo ngene iki lho. Lah nyapa? Nek kaya aku iki pancen raiku kan kaya rai kuli ya. Ning malah dijak gotong royong, dijak bat-batan ngono kuwi malah Gak kuli. kula ngrumangsani kok. Kula ngrumangsani mimin kajane ning kamera wis ra patut, ora masalah. Ukurane iki bukan ukuran fisik, ati. Ya, nek kowe ketok keibuan ngono kok, Lek. Mbok aku pancen kula ki yo rupane elek. Mungkin wong lanang nyawang gila. Ning aku ketrokan banyudane meteng lho, Pri. Saking suburku kok. Kek iso. Kowe nek meteng ora ning kene deh. Ning ndi? Ning cengel kene. Puno. Apa iki ora ngono kuwi. Bacet kene, aku apa kowe? Ya kowe ya ora apa-apa ya. Ya genti no. Nggih. Pak Yopi HP-nipun dipun samektakaken nggih kersanipun. Oh. Mangke swanten kula menika saged maksimal. Ngoten nggih wonten. Kagem kenang-kenangan wonten dalem lho lalah. Lho wong kan ya teknik aja ngantek kesluru to. Rakasata lakonane teknik miking. Oh iya. Dadi aja ngono terus. Tebal tipis. Ya, dadi Kaya nganggo kontrol ngono ya. kontrol mic. Ya. Hanggar aku. Kowe cengkak apa? Gregel. Oh, Ah, wong lanang kan nek ra dikoi ngongkek sithik ya, ra gelem. Sik balenono sik sing kok emu aku seneng banget iki. Hanggar Wah. aku. Kowe ngerti ora? Cengkok x n x x yo kuwi. Ya Allah, Bapak ngomong. Kok ngono banget to. Mas niku situs sih ya.
Gak aku ngono. Ning ngerti iki ora apa-apa. Daripada penasaran, ning sing penting aja ditindakke. Lho, ora ngono. Mana yang benar, mana yang tidak boleh. Nek pacaran sing sehat piye? Nek mung nyenggol tangan sithik mosok ya ora etuk. Mosok metuk wis kelangan bensin, metuk adem-adem nyenggol gegere ra etuk. Ning sing penting sing siji kuwi aja. Apa kuwi? Kejaba nek kepepet. Ya ora etuk, ya ora etuk, ya ora etuk. Prinsipmu ya ora mbok gawa kok terus. Wong bagus lambene abang. Nek kowe malah kawong step ngono lho lek iki masaku. Maksudnya iki lho kualitas sone kan luar biasa. Ayo nak pena. Yen mati aku wis kurang. Lapar mamah dong jati kok. Apa nih? Suara lanang. Ya iso ora, ya urung Suara dikotekne lanang. ding lanang karo wedoke ding. Yo suara lanang rasa sok cantik. Apa sing elek aku terus. Nah yo lanangmu tok ki. Ya. Ya ngau proses ya. Proses. Waduh. Angger tresnaku mbok Wedok. jak Lanang. Kuwi jenenge nyiksa kanca, telake mulak-malik. Kajenge nyambut gawe iki ya kudu sing semangat totalitas. Iya aja no, setengah-setengah. suara tanggapan ya kudu semangat. Sesuk dhewe ra katut, ning kan sesuk Mas Ilyas rawuh Ha-ha. tindak ning daleme Pak Kangko. Awake dhewe ngaku piyai wong Karanganyar ya tetep sesuk nusul. Lho. Ngrungkepi le dadi wong Karanganyar. Ora ngegas anggaran bintang tamu sesuk wis telu ning awake dhewe kan silaturahmi. Lho. Kok nek nusul kowe mah derek tukang parkir lek. Ya ora ngono. Ya aku ya ora letek banget pri mosok aku kok ya rada patut kok lemu banget. Ini kan dawuh napa? Monggo dibakir apa manut? Manut. Engko bajing loncat engko wae sinden-sinden kuwi. Nggih, ayo sing pelek 6 apa sampean lek. Wah, Tetes sing tresno ya. Iya, iya. lagam sik terus dangdut ya. Enjih. Luar biasa. Min. Rasa ngalembono. Ngalah, Wong lanang ki nek ngono ki biasane duwe pamrih. Tanggoku kae angger awan ngono ki nyapu latar, wisi kolah, kebak apa diresiki ngono ki mesti bengi. Wah, judeg lah napa angger ngono ki bojoku bengi yo jatah kok. Lah wong lanang ya ngono kuwi. Aku sanepo kok Ya nek sanepo. karo kowe ya mamesake Pak Kangkon no. Lah ngapa? Sewengi betetet golek nggone ra pedho. Upama aku ra biar awakmu duwe anak jenenge sapa? Sapa ya? Suka. Lah apa? Sukimin dan Kangkon. Nek pama mijil kakung. Nek kaya apik ya, Pri. Apa? Ya Allah, mbok dhisik-isik mangisik-isik mbok menawa tos dalang menika saestu tumama wonten rahim kula. Lah kuwi wis pirang sasi wong ayu? Menika 3 bulan. 3 bulan. Ya ampun. Ya Tiga bulan tuh roh sudah dimasukkan. Iki telung sasi. Telung Lek. sasi. Telung sasi wek cenanangan sikil barang metu barang. Ki bekakase mbokne kok. Apa iki? Terus sasi kok sikile wis metu. Kudu sikil kuwi oyot. Aku gak. Aku mau terpancing aku. Dagelan ra entuk sarumoh aku lho. Tak kira sikil kok kowe ya nyapa. Akar serabut. Lah. Ya lho duka Pak. Ya apa? Dalang iku ngono kuwi lho aku jane aku nek ra dipancing ora gelem lho aku. Aku wis tumak ninah lho wong iki. Allah. Ayo teteh sing tresno. Iya nak. Yen sinamang ana nitra sepengi sing ra nandang tresna jamur kuning lengkung sapa wangi sing randang rasa tresna harina wangi Suara lanang min.
nanging aku ora bisa duweni wedok meneh Pak Apri ya Jaipong siapke Mas bersama Dwi Jalaras Indonesia. Alayung, alayung. Aku nek nyambut garam aku keringetin nampa kayane kaya wegah. Wis menggeh-menggeh. 84 tok. Masa 84? Kawan dosa sekawan tapi tasih kinyis-kinyis. Tuwek jenengan karo aku. Oh nggih to. Nggih. Dadi rek karo ngono Dek Kangkong. Oh, Dek Tole Kangkong. Tole ndasmu kuwi. Ya Dek ngoten. Oh iya Dek. Tapi ten pepanggungan tetep kula kedah hormat kalih panjenengan. Oh nggih. Jadi dihormati itu karena nyun sewu beliau dituakan utawa pimpinan lan sakjane atau tangga teparo sing dituakan iki kudu dihormati. Di sini sutradarane kan Pak Kangko. Coba nek dhewe ra diparingi ruang apa iso berkarya beraktivitas. Matur sembah nuwun Mas Kangko. Sebagai ucapan terima kasihmu kowe kok arep piye ngono. Nek bondo donya ora kono wis turah-turah. Heeh. Bojo ya ayu, anak ya wis sehat kabeh. Terus Kak Mas. Apa? Kareng ngambung kowe. Apa? Nek bondo rak ya to nguyai segara to. Iya. Darane ngece to. Aku wis ngerti iki. Gadah kula namung badan sehat, Kak Mas. Monggo. Oleh monggo. Apa? Arep apa? Njaluk apa? Ngersake mboten. Ya isin nang arepe Pak Bupati Pak Yo. Saiki nek sing model kaya kula 75 lho Pak Isan. murah men oleh. Aku tau krungu nang mburi RRI kae. Iya tau krungu. Gak aku. Gang Buton. Harus tahu peta Jenengan wilayah. apa? Apa kok? Harus tahu peta wilayah.
oh iki ra etuk, iki kudu digini, iki kudu dibeneri, iki kudu dididik lho. Bukan disalahkan tapi dirangkul untuk dididik. Oh, panjenengan. Wedok tenan sampean. Wedok kula ngaus. Antek 44 durung kambon apa-apa kok aku. Wedok kok nek nguyuh ngadeg ya ora. Ora pri. Wong ki mbok sak madya apa titahe ngono lho. Lho, nek mbuh kakung mbuh putri, menurut agama sing tak yakini lho, mbuh kakung mbuh putri nek toyan utawa pipis disunahkan nek pipis ki lungguh. Lungguh Amrene men najise ora mlayu nang ndi-ndi. Nek kowe aja ding. Lah nyapa? Langsung. Gak. Ayo lanjut. Rapine. Tresno iki ora iki ya Dwijo Laras Indonesia tampil all out tenan terus. Wah iya. All out namanya ya suwe ra tanggapan kok. Sewasek ya. Apa pakai nyambut gawe nganggo ati, semangat. Nggih. Insyaallah ya hasilnya memuaskan. Lho sampean ngerti ora? Beskap sing dienggo iki. Nggih. Sing maringi sapa? Sinten? Pak Bupati. Wes, Bapak. Karo pelaku seni kok ya anu ya perhatian nih Pak Bupati. Tidak hanya bersimpati tapi empati dan diimplementasikan dalam kehidupan nyata. Kasarane kabeh diparingi seragam. Sinden benjang menapa, Pak? Kersanipun berkesinambungannya pembangunan nek ketahipun ngoten to Pak, aja mung stakne pun ana berkesinambungan terus menerus. Nek bahasane wong Jawa lumintu terus menerus ajeg istiqomah. Lho nek bahasane agama terus menerus pembangunan ya ngono, ibadah ya ngono, nyambut gawe ya ngono, tresno karo keluarga ya ngono. Aja tresnone pas jek enom jek ayu bareng tuwa disingkirke kuwi ya kleru. Lho. Ajeg istiqomah. Lho. Monggo Bapak segera diimplementasikan seragam sinden, Mbak. Ya ke wanen ora nek ya ngagem seragame ya ketok Ora mung siji lho, ora mung sak setel lho seragame. Kathah. Kalih. Dua ya. Dua set paringan Pak Bupati. Aku ditimbali sowan ning rumah dinas langsung, "Nggo Mas, iki nggih tuku beskap." Wah, katon ganteng-ganteng. Kucel ya ganteng eram ora. Yalah potong ya. Kandhane nganggo busana kejawen iki anu duwe apa nduk ketok berwibawa. Ketok wibawane ngono ya. Padahal hari-hari nyelekutis ya. Ya ora kowe iki kok. Saku. Mbak Tata, jumeneng iki ana pamundhut. Engko yen ing Tawang sesuk ya nduk ning omah ya nduk. Iki lagune ana pamundhut Podang Kuning saka Mas Tarno Tania Jaya. Pacare Lek Men. Nggih, Lek Tarno iki. Tarno Tania Jaya sugeng dalu Mas, nderek wungon. Salam mawon kagem sedulur BWKD, SKFC, DKC lan Sobat Gurem. Sedayanipun lagune Podang Kuning matur sembah nuwun Mas Tarno. Iki engko ditayangke ulang sok malam Selasa. Rekamane bengi iki mergo ora live. Siap, Nduk? Live tunda nggih. Live tunda. Bawa ya, Nduk, sithik ya. Podang Kuning. Bawa. Iso ora bawa? Saged nggih? Saged. Umum Pak Bupati Silenggah, pamer karo Pak Bupati. Nah. Ndak dipek kabupaten liya kowe engko. Latihane ning kabupaten liya ya. Ning Karanganyar wae. Sasarono papahmu ki milih nggon pas ning Karanganyar. Biyen ning kono kae ora patek digagas aku. Tenan lho, aku juara Jawa Tengah iki ora dikake apa-apa lho karo sing ning kono kae lho. Tahun 2010 Biajire tok, langsung aku pindah Karanganyar aku ngono. Ya pindah. Ndek mbene lebu rini 2010 nika aku juara nggawa jeneng arume SK Dinas Surakarta juara 1 Jawa Tengah. Ora dikake apa-apa aku. Langsung omahku sing kono kae tak dol, pindah Karanganyar. Kok kontrak kok, Geng? Oh, cek kontrak ding dhisik. Kontrak ya dibalekke ana kontrak karo dijipke. Ya, ayo Tata. Nano. Nadyan, ya suaramu pamer. Ireng-ireng kaya mboke. Ning mboke putih. Ya. Nadyan wujud temong peksi Ya, cek
kelas 5 SD lho, Lek. Gregele ana, luke ana, Powere cengkoke ya ana. Nggih. Srepek-srepek ya wis iso lho, ora. Engko nek cakepane lali anu nyawang Bunda Mimin. Niki lho men ana regenerasi. Pinter nggo awake dhewe ora ana regenerasi nggo apa? Men ana tokat estafet. Aku rak ya 10 tahun kan 55 to. Lah mungkin fisikku sudah tidak seperti sekarang diwedaki ya ora gelem nemplek. Lah ini tokat estafet dadi sini. Ya nganggo ateko ngono ki nemplek. Lumrahe nek di bedake niku nek sinden-sinden ketok putih rungi-rungi lah nek lek men kok mah kelawur. Ya ben ra apa-apa. Aku memang aku njobane elek. Kok koyo cilok piye to, Pak? Cilok. Ayo, Nduk, Cahayu. Tata. Agawe taline Pra pranta Par mimik sik, Nduk. Anu mimik. Miak. Kok kaya terus andu kok. nanonaning ya. alus manis nang Kuwi pancen kan ning jero weteng wis tak proses sok nek metu suarane apik. Oh, ngaten. Prosese ning jero weteng ki Carane? bengi tak kirimi mic. Dadi Oh. iso apik suarane. Oh, terapine ngoten. Terapi. Sesuk kaya ngono ya, kan gendok. Terapi. Tak goleki sik. Ramban sik. Kok ramban? Ya. wasawenggan kula Nonaning golek isi podang jenar Ibu. iba bungahing atiku entek ki, Nduk. nyanding bisa dadi tombo Dadi Nduk, wis ta. Oh, dilungkas SMP no suarane mamahmu wis kesalip karo sampean. Wis. Iku ora nyengkok ibune kandung kok. Lah Ora. terus Nyengkok aku kok suarane. lah Lah, lah hubungane apa ngono lho. Soale cara ibaratnya apa ya? Ilmu ki tak tuske nggo tata. Sok. Soale karo kuwi kan ketoke wetone mbuh kok bendina padu ngono regejegan terus ngono kuwi apa. Dadi Tenan kok kuwi asli. dia ibu yang melahirkan dia. Heeh, Neng. Tapi ibu asuhnya tetap aku. Allah, kok rumah sakit. Garis gedene aku mbabu lah nek ngono. Lah, aduh bahasane nek dikalang-kalang men kok piye sik ngono. Ning babu ki saiki rek disebut babu lho, Bri. Sing diperhalus ya. Asisten rumah tangga. Oh, asisten rumah nek koyo dhewe iki diperhalus dadi apa, Lek? Kaum minoritas. Kaum minoritas. Lah, dadi wong edan kae kudu wong edan. Neng OD GJ. Nah, jadi ngono kuwi. Semoga tidak hanya namanya saja yang diperhalus, tapi perlakuan terhadap mereka juga dimanusiakan. Iya. Ayo, Ayo, Nak. Dek. Langgam kok pas Podak. ngandun jogetnya dipadakne tante Apri karo Bunda Mimin ya. Jogetnya iso ora? Iso joget kok ya enggak. Aduh. Dididik selak-selak sedini mungkin. Jojo tapi mosok langsung selak-selak lho. Remuki PN dhewe wae. Iya, iya. Monggo Bang Ayu. Ya nah. Dek. Esok. Yuk. esok awan ning omah wis ora krasa sing tak sayang
joget kaya duo sinden. Ayo Nduk, Tata Rahesta Deka Chandra Dewi. Asik-asik. Ayo ya. Iya, iya. Selak-selak, Bu. Mbah nuwun, Dek Tata. Saiki mboke genting adeg, ayo. Ya. Nah, iki. Ora mung ngono. Mak, nyapa ta kowe iki? Anak iki aku kalah pamor. Lah jare kowe iki marune, piye lho kowe iki? Anu nyon ngapunten lho Bu Duwi niki wae mung gojekan lho kare mboten. Ya. Mboten aku Dimamak. mboten aku mau jane mung nodi sepira tresnane Bu Duwi karo Pak Kangko. Nek Bu Duwi iki tresno tenan mesti kan cemburu. Ning kok iki mau luweh-luweh apa ora tresno aku ya ngono. Manten lawas sih ora cemburu wae. Ya arep tetep diketokke nggo contoh putra lu bapakne karo mbokne kae rukun lho. Aku dilosne kok Mbak Mimin. Oh ngaten to? Oh, wis. Ora kaya dhisik. Niku mboten diloske. Apa? Berarti jangan diberikan kepercayaan. Oh iya iya. Nek diloske kan dibiarkan. Ah. Panjenengan wong lanange tak kepercayaan nalisir saka angger-angger apa ora. Lho. Mula kekuatan iman ku ya kok doane wong wedok bareng niku. Wah, nggih. Lah, Sing tukang poso, tukang tahajud, tukang salat hajat yo. Nah, berarti onen-onen di balik kesuksesan seorang pria. pasti lho iki. Ah, Pasti pasti. di situ ada sosok wanita yang selalu setia dan memberikan dorongan moral. Wah, luar biasa. Hidup para wanita, wonten seluruh rejo. Kok bojone raine reng sithik malah ditanding-tandingke. Ragatono bojomu men ayu kok goleke ijol. Ragatono bojomu aja kon usruk terus. Kala-kala dijak ngemol, dijak ning salon, jagong digandeng. Mriki rak ya ati wong wedok seneng terus cahayane katon sumunar. Ngono. Wong wedok kon usruk ra beneran direng-uring bareng elek sithik goleke ijol. Ning nek Karanganyar insyaallah mboten wonten. Sing ana ngendi? Nggih, pomono kene ya siji loro. Telu papat. Mboten. Ora njaluk dirombong. Soale kan garwane kan partner Oh, iya. dalam hal apapun ngoten lho. Wis ora kanca wingking melih to. Iya. Bahkan wanita sekarang bisa menjadi garda depan juga. Ya aku ngrumangsani iso kaya ngene mergo dongane karo tirakate bojoku sing Prihatin wong wedok, ubete wong wedok barang kuwi. Oh, nganti puru awake mergo kakean poso kuwi. Wong wedok ki dijak rekoso gelem, jak rono rene gelem, dijak Apa montrah meneh gelem. sing wong wedok model kaya apa ya, Lek? Jak mlandong kayu gelem, duduk jogangan gelem rekoso kok Lah jaremu. nek jenenge bojoku merantau rak Oh, ya lah kudu iya. merantasi. Bangane nggo bayar tukang rak ya tuku bumbon. Lah iya. Bumbon.
Nggih ben kita jak ngontrak-ngontrak omahe cilik ngono iki. Bojoku iki ya. Nah, Nggih terima toh? Trimo ya. Mbak iso kaya ngene kan ya berarti ya alhamdulillah ya, Bu. Alhamdulillah. Rezeki istri itu membawa rezeki ngono kae ya. Le. nah, istri itu membawa rezeki. Jodohmu itu jangan membawa rezeki kagem panjenengan. Amin. Amin. Pun le mripik kula dilereni. Apa? Le mripik kula dilereni. Oh iya. Golek nggone angel kok tak leren piye. Yo, bajing loncat ya. Iki Pak Mundhut saka Pak Jon. Pak Jon ki tanggoku mbiyen nalika aku manggon ning Blokombo. Iki maringi rokok aku ki sak pres matur nuwun. Pak Jon. Ngerti omahku rong? Blokombo kene. Dereng Kang sisih pundi? Kamper mboten. Oh, sok mben mampir. Angger ngarepe iki lawange kupu tarung, ukiran, terus Enek tulisane. Enek tulisane Kangko Sunje. Nah kuwi. Sing arep kobong dhisik ya kuwi. Terus pojokane kobong sitok. Pojok. Aku ro dengan anakku ngresiki. Iya. Iya. Sinten to niku? Engko tak WA. WA. Sapa to pri aku? Lah mbok Aku rung muncul kok dhisik. Masa lalu. Nggih, mboten napa-napa. Tidak ada yang serba kebetulan di dunia ini. Tibane godhong garing wis ditentukan Gusti. Pun mboten napa. Lakone wong urip. Monggo, Bu. Yo, bajing loncat ya. Kula Kok mikir nggih. kok nggon tengah dikei ngerep iki joget jaipongan genti, Mbak. Nggih. Princess Satria kan, Mbak. Nggih. Mungkin kula bagian ngerep. Oh ya nggih. usah. Karo Mas Bawang rap. Oke. Oke. Bajing loncat ki wong loro tek. Sing slendro, sing pelok wis lino, saiki sing slendro. Nah, yo. Nyo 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 ngono kae. Yo, dados. Sembah nuwun Bapak Bupati rawuhipun. Bajing. Ya, sembah nuwun rawuhipun Pak Bupati sak rombongan. Ah, matur nuwun, Tru. Ya, maaf. Yuk. Bajing loncat kau sana aduh. Ya.
Mbok ora gaweane kanca. Varisesku wis lak metu kabeh. Yo, ayang dodo. Luar biasa. Piye kahanan Lek? Saya tak ngombe sik, Pri. Mbut gawe pisane kok amang-amang nyawa. Lah Ya, iya. di ngombe-ngombe sik, diatur napase. Apa-apa. Aja Aja kesel sak tenan aja. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, lho. Wong nyambut gawe ngombe sak celgukane nikmate kaya ngene wong do golek pangan dadak srikal-srikalan ya, Pri. Lho, mau ngombe lho. Mangan gedang siji karo wedang putih wis nikmate kaya ngene. Srikal-srikalan nggo apa ya? Diatur sik napase engko pedhot. Haid. Bangsaku kok. Ampun. Oh iya, pancen ya wis sepuh tadi. Alah. Aku carane wis ana, Pri. Mungkin pamane nggo wong wedok sejati aku wis menopause kok. Kok grembug perkara menopause barang iki lho kowe iki. Aku disenggol wong lanang wis gila kok. Gila no. Saestu nek disenggol gila nek nyang sisan mah ora apa-apa. Oh lah. Ke disenggole itu asih dosa, mesake malaikat sing nyatet.
Ya ora ngono no. Dipun aturaken menapa malih Nggih, punika? ya sudah malih nggih niki marahe jam 12 kudu bubar. Wong iki wis jam 12. Cocok. Nggih to. Ora krasa kadung seneng. Ya sing ora dimulai sithik jam 1 lah. Mungkin kalau bubuk Karangasem mawon nggih ajeng mantuk Klaten yo. Pripun? Bubuk Karangasem Yo. nggih. Oh, bubuk Karangasem. Nggih, Mbak nggih badhe panjenengan dahar Mbak menawi. Oh. Oh, kuwi arep karo Jalondot. Monggo ingkang kapiji. Loro-lorone si Mayang karo Mbak Dita. Mbak Dita Intawati, monggo. Ki rada angel ngadeg mergo meteng. Oh. Mayang iki rada angel ngadeg ora? Ora, kuat to? Nah. Lah, Mending rusak. kita se prawan ngoten kok lah. Ora apa-apa, tur ya ora apa-apa kok wong wedok wong lanang kan maido tok. Lah nggih, sinonang kupinge. Ya. Nah, aku ya sok kadang kala ya angel ngadeg kok. Nah, iki. Lho nek wong wedok ki ngene iki lho, lek wong wedok tenan ki ngene iki lho. Anu ya, iso demes ngono ya. Wiwing ngono. Wiwing. Lah nek kowe iki wah kok peralon ngono malah lurus. Rumangsa kuwi lek tak rot rumangsa. Ngaturaken menapa Mas Nggih, Petro? sing anu sisan sing gayang sisan. Nggih. Untuk gong. Nah, iki. Mayang si Nona terus karo anak wedok mantu si Dita. Iki lagi meteng 7 sasi ya, Nduk? Nggih. Wah, 7 sasi. Dikerepi, Nduk. Kerep yo. Apa? 3 bulan terakhir sebelum kelahiran kuwi kan dikerepi le kumpul bojo. Dadi bayine esuk men rasesar men golek dalan dhewe. Tek kono bubedan nek gandeng lambeku dilincipi. Ning nek 3 Mayang bulan ki- awal malah ora ngetuk. Mayang ki uyang-uyu ki pemudeng kowe iki kok masaku. Gak mudeng apa. Dikerepi ya, Nduk, seminggu minimal 3 kali. Oh nggih. Minimal seminggu 3 kali ben nek bapak wis usia di atas 40 men ora gampang kena kanker prostat. Lah. Kerebu mah bendina ibu. Mboten napa-napa ku ya ibadah kok nggih. Ibadah sing rasa dadak kulaan kok ngono enggak. Karo garwane dhewe kok ya. Lewong Gedruk ya lagune. Nggih. Lewong Gedruk ya. Aja seru-seru lek munjuken lho Dita. Mboten, Pak. 7 sasi kok. Oh. Nah, kuwi mayange pirang sasi? Dalam Pirang sasi? pinten iki? 1,5. Oh, siji. Setengah. Setengah. Kok setengah ya? Seperempat. Oh, sik to, Pak, urung rapi kok. Urung rapi to. Lah rung rapi kok wis meteng setengah. Ini lemak. Oh, lemak. Lemak jahat. Jahat banget. Yo, Lewong Gedruk jajake, yo. Duh, turu piye dijajak. Dung tok tok ngono no. Lali kok iki. Sing ben biru garap Samboyo. Nganti kaya kurang-kurango warga masyarakat kene. 2 tahun kas telu. Wah iya, heeh. Diberesi karo Pak Bupati pokoke. Wah iya, heeh. Yuk. Sabtu pagi. Yuk Samboyo. Awas.
Kendang Mas. Asik-asik. Halo. Kok enak ini? Alah dikapake lho. Sepisan ketemu wong bagus dadi laku godo ati rinten siang temu Penak ya Mas. Ijek lho Gong, ijek. Ya. Matur nuwun. Ah, Mbak Mimin, Mbak Api sembah nuwun. Pinanggih di lain kesempatan insyaallah engko Purwodadi muga-muga levele saya medun iso pentasnya Purwodadi. Amin. Pinanggih malih wonten mriku. Kata lepatipun nyuwun pangapunten Mbah Nggih. Ahmad gawe gapura Menawi lepat nyuwun pangapura.